karo koncone medite rakumu. Nek ana koncone ke mbok dimonggoke, aja dimploki kabeh, aja dipangan dhewe. Apa gelem kowe nang kene ra ana koncone, esok sore awan bengi mung dhewean bae. Apa gelem kowe disengiti karo koncone, dinengke disepeleke dileceke diecece karo kanca-kancane. Oh, ngandani kowe ke apa yo ngandani watu atos kudune dibuaning coke yo dikandani kono aja medhi to malah jawab e apa ora sakarepku bebas ndak mbok mikir uteke lambok mbok mikir aja dicantel ketok lah kok ora panggung mikir yo ora pantes ngejak koncone kondo mampir dok kowe pamangan lah kok koncone pati usir. Jangan siti topi lah kok ora oleh, karo konco-koncone ra tau aweh. Senengane diumpet-umpet ke kabeh, dipangani dhewe nganti wetenge mledheh. Jangan siti topi lah kok ora oleh, karo konco-koncone ra tau aweh. Senengane diumpet-umpet ke kabeh, dipangani dhewe nganti wetenge mledheh. Kowe ke pancen wong edian no dikandani koncone malah ngrenges to medite selot suwi selot dipor-porke tur jare wis ra peduli karo koncone. Apa rumasane kowe kene-kene paling to dhewe wis ra mbutuhke karo koncone. Apa rumasane kowe kene mati bisa tuk mandang dhewe adus dhewe tendang dhewe mocong dhewe laku dhewe apa bisa ngubah dhewe. Jauh sini tapi lah kok ora oleh, karo konco-konco nera tau awe. Senengane diumpet-umpet kekat be dipangani dhewe nganti wendang yang beda. Jauh sini tapi lah kok ora diumpet-umpet